وبركاته إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين ونحص خصوصا إلى حضرة روحي شيخي ومربي روحي Romo J. Haji Abdul Hamid bin Abdullah Masyuhan Wilhadrati Ruhi Syekhi wa Murabbi Ruhi Romo J. Haji Abdul Hamid bin Usman Kajuran Magelang Wilhadrati Ruhi Syekhi wa Murabbi Ruhi Romo J. Haji Ali Maksum Kerapia Yogyakarta Wilhadrati Ruhi Masyaikhina wa murabbi arwahina sembah kiai nawawi mu'assis al-ma'adil islami mahir riyad diringin agung wa jami usuli wa furuya muhibbi wa nakhusu khususan hadrati ruhi syaiki wa murabbi ruhi ramaki haji abdul jalil hasim il hadrati ruhi syaiki wa murabbi ruhi wa walidi Kiai Haji Ahmad Mansur bin Haji Ahmad Kurmain wa Zawjatil Ahlati Ruhi Walidi wa Walidati pun kita akan ibu bapak kula panjenengan sami enggang sampun sumare wonten alam barzah mugi-mugi kan itu aku panjenengan sami enjang siang meniko Allah subhanahu wa ta'ala kersoho paring pangapunten dateng para arwah ingkang kita maksud sareng-sareng ala hadhihi niyah al-fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin bismillahirrahmanirrahim الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه مما لم يعلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب العزة ذو المجد والجلال والإكرام وأن محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى كافة العرب والعجم اللهم صل وسلم على حبيبك المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه يا نبي العلوم والحكم لقد قال تعالى قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون صدق الله العظيم أما pendengar sanipun para masyayikh, para kiai, para asatidz dengan kula hormati kepala jamiah Himma Regional Pantura Mintadi Suma Kudus Grobogan Demak wa akhiran min Jeporo ora ana min Blora Enggang kula hormati ibu bapak mutakhorijin mutakhorijat al-ma'adul islami mahir riyad sedaya ingkang insyaallah badhe dipun mulyakaken dening Gusti Allah amin ing dunya ilal akhirat amin dene ingkang dereng rawuh dek kiai tamhid kula nggih menyadari nggih nek kula sampeyan nggih tau ngaji alfiyah wa nahu indi dirhamun wali wator multazamun bihi taqaddumul khabar nah indi dirhamun aku bisa mongso-mongso di duit kuih wali wator mesti duit butoh
wong duit niku mesti nggih buta ora kok mergo lek ora teko ki mergo nganti duit mboten mergo nggih duit. Nggih, duma mawon muga-muga kanca-kanca ingkang dereng rawuh lan paring ana waras awake waras amin. Bil iktifak bil iktisal. Kula niku lek ngen mau ilahi santri niku rada pripun ngoten. Dados santri wis ngaling-aling kok dimau idohi. Niku nek cara Jawa lul maknun ta. Napa nene warubama ujriya mujrul jahili mukhatabun ingkana ghairu amil. Niku mendikani wong alim niku padha karo ngandani kowe padha karo ngandani wong alim ki mbok arani jahil mula kula mboten wani. Ingkang penting kula niku nek ngerti persatuan hina ngene niku kula alhamdulillah. Kula wangsuli kula sebagai tuan rumah dhisik iki. Kula matur sembah nuwun ingkang kathah. Panjenengan kersa rawuh wonten sompok kula, sompoke anak kula. Kula mboten saged bales napa-napa Allah Ta'ala ingkang badhe bales piyambak. Ingkang paling penting napa? Kula panjenengan sami niki nglakoni kumpulan hima niki bi arbaati asyurin nggih. Tata ben patang wulan ngoten. Nggih kaya idah iki. Dadi kula arbaati asyur wonten pertemuan sepindah ngoten. Niku nggih mboten napa-napa kan sae. Sing penting kula pinanan niku tesih gelem khidmah dhateng guru. Wong niku soal ilmu niku ora ana sing iso ngukur. Sing iso ngukur namung Gusti Allah, tapi Gusti Allah memaknate ngumumaken wa ma utitum min ilmin illa qalila. Kabeh niku ilmune ora ana sing akeh. Sing penting mbok-mbok dadi kiai ngono wae. Kula niku dhewe ra ngaji teng esuk niku wonten Wedari Jaksa. Sonten kula wonten Payu. Ndek dalu kula wonten Jepara. Kula niki wingi ra wisuda aliyah wonten ngene Wedari lah tak dongakno muga-muga dadi kiai. Ana wali murid sing celuluk anu Mbah Adungane jenengan gegeden anak kula lobok niku. Lho kok iso lobok iki piye? Wong kula niku mboten kiai, mboten turunan kiai, mosok jenengan ndongake anak kula dadi piye napa mboten mulugok dungane panjenengan. Karek muni amin kok angel kowe. Amin nek cara nggon piye dikai wafa kok. Nggih. Wafa yafi niku maknane nuhune wis dicoba amin ya keturutan. Ana wafane. Ngene Mas, aku muni ngene. Kiai ku ora kudu turunan kiai. Aku ora tau jelasake kiai ku salah satu anwain. Kiai ku ana telung werna. Nomor 1 kiai nasab. Nomor 2 kiai nusuk. Nomor 3 kiai nasib. Iki milih sing ndi sampeyan? Nah, ini wong kiai telu niku ora ana sing elek tak genake. Kiai nasab niku ya ancen anake kiai, mbahane ya kiai. Tedak turune ya kiai. Lah pane mati, ndeke didadekke kiai ya ancen pas jenenge kiai nasab. Ana meneh sing kiai nusuk. Pane iku ya ora kiai. Mbahane ya ora kiai. Buyute ya ora kiai. Ning nang pondok ngalim dipek mantu kiai. Kiai ne mati ndeke didadekke kiai ancen nusuk nang gone mertuane. Kuwi jenenge kiai nusuk. Nomor 3 niku kiai nasab.
Iya nasib. Gelem para ini jadi kiai nasib. Nasib wong nasib kiai, pane yo ra kiai. Mbahane yo ra kiai, buyute yo ra kiai. Rabi untuk anake wong biasa yo ra kiai, mbahane yo ra kiai. Nek wong kok pondok ngalim, tok tekan omah digaweke musala, digaweke langgar masyarakat, digaweke masjid. Sing ketok ngalim kok dek nene didadekke kiai, ancen nasibe nasib dadi kiai. Lah kiai ning ora kudu ilmune akeh, sing penting ning ku barokah. Sampeyan kula aturi pirsa nak tak dalili niku wa'u bama ujriya mujral jahili mukhatabun ingkana wero amili niku tak dalili. Biyen niku ana santri namine Mukhtar. Alun niki ana sing jenenge Mukhtar ora? Tangga wates. Mukhtar niku nak pondok nyimpun dangu kawalai sampai atu sanarat pinten pitung tahun aning wong ancen gendeng mondok pitung tahun nih wisani ini namung ngalim patah tanmin an alim kasro tanmin in alim domah tanmin an in un bareng pas wisuda protokole muni tiba saatnya prosesi wisuda. Kami panggil wisudawan terbaik, nama Abdullah, alamat tempel Kecamatan Pedung Kabupaten Demak. Ini wongnya. Wisudawan terbaik penghafal Al-Quran 30 juz. Yang bersangkutan dimohon segera naiki ke panggung wisuda. Yang kedua kami panggil nama Musafak dari Kabupaten Jeporo. Beliau penghafal Alfiyah Ibnu Malik 1000 Nadom. Wisudawan terbaik ketiga Sugianto bin Taslim, alamat Purwodadi. Beliau penghafal manaqib Syekh Abdul Qadir Al Jilani. Wong Purwodadi senengan kan manaqiban. Nah, bareng wis wabe rampung wisuda nganti eketan. Mukhtar niku ora diceluk. Lah pakane niku tengkluk, tengkluk marani Mbah Yai. Nek cara Mbah Yai pengen agung ya Mbah Yai maisun. Tidak matur Rama Kiai. Nggih. Kula niki pakane Mukhtar, Mbah. Nggih, pripun? Anak kula niki mondoke nggih bareng Abdullah bareng Musafa bareng Gianto. Lho Musafa mun diceluk, Abdullah mun diceluk, Gianto mun diceluk. Lho anak kula kok dereng diceluk dhewe niku napa teng mriki dileh namine napa pripun? Umumin anak pondok ora dileh ta jenenge? Mbah Yai Maisur niku cara jawane kondo nggih mboten. Temreke niku nek wong tuane mboten ngersakake dipindah nama, kula nggih mboten mantun. Lah kok dereng diceluk piyambane kok sepungki to Mbah Yai? Ngeten nggih Pak, nyuwun pangapunten ingkang kathah. Pancen bocah niku dewi-dewi akale dewi-dewi ekione. Lah kaya Abdullah niku apal Al-Qur'an, Musafa apal Al-Biyah, Gianto ya apal manake. Lah anake sampeyan niku kok sakwene mriki niku 7 taun niku kok namung isane kok an in un ngoten niku nek kan wisuda napa nggih pripun ngancane mangke. Ngoten nggih. Kula tak takok, Pak. Nggih. Lun duwe anak kok sok dedele ra karo-karo ngoten niku sampeyan eling-eling. Nalika kumpul maane Mukhtar niku napa ngepasi malam Selasa. Iki dileng-eling yo. Bu. Bu. Wong bebojoan kuwi nek kumpul sing lanang sing wedok. Kok ngepasi malam Selasa? Niku rata-rata anak iki dedel goblok.
dedil goblok. Lah nek ngepasi dina setu kuwi wong e ganteng pinter ning nakal. Dadi ana aturane wong kumpul bojo niku. Mula mangke dalu rak sampean kesel-kesel kok kene bojomu kandhane Pak malam Senin ngono ya. Lah nek sesuk bengi kok ana wong brangkang-brangkang sik Pak Selasa, Selasa. Selamat Muhammad. Waduh, iki ora kene bisa niki. Iki Mokhtar kok iki. Kangane niku iki. Kangane iki. Selamat Muhammad. Nah, sareng ngaten Pak Ne Mokhtar nggih mboten wegi wong budaya kula anggere kesel ya njuk tombo. Lah niku napa? Ngeten Mbah Yai, gandeng kaya Abdullah sesuk niku nggih diboyong Pak Ane. Musafa niku nggih diboyong Pak Ane. Terus Giyanto nggih diboyong Pak Ane. Lah anak kula niku Mokhtar wong anak satu-satunya. Maane niku mun lara-lara mawon, nggih. Kancane boyong nggih sesuk karang kula nggih ajeng kula boyong. Oh, ngoten Pak nggih. Lah Mokhtar mun disanjangi dereng kan mriki Mokhtar diceluk Mokhtarene nggih Rama Kyai kowe iki ngene ya nang sesuk ki ape dijak boyong pake nggih aku mung meling nggih kowe kuwi sakwene nang pondok kene kuwi isamu apa kapan dan di mana saja ngilmumu kok pondok kene iki lakonana kowe guru-guru ya le insyaallah kowe ora ilmumu berkah ngilmu ki nek berkah ora let suwe diangkat dadi waline Gusti Allah ya nang ngoten Rama Kyai iya atur sembahan bareng mulih umpakane Mokhtar niku wong terpandang teng desane. Cari ini duwe gawe. Umumnya wong di gawe ini ku nek cara ngen kulon ini ku nek daru raya nyambat jagung undang tahlil itu gue. Ngen sampean yang ngono. Lah Pak Ane Mokhtar kento undangan neng ngepasi niku apa ya rapat teh pena ora iso mangkat Mokhtar diceluk. Mokhtar gue bengi aku kento undangan gue Pak Cari gandeng awakku kaya ngene le aku kuwi ora iso teko wong aku duwe anak kowe wis gedhe tulung wakilana kandha wak cari nek aku ki lagi ora penak kok darane ora gelem ngono ya iki wayahe calonan lurah kaya Demak barang kuwi kok nak darane aku ora ndukung dhewe kandakno ya nggih wong ki nek gendeng mangkat tahlilan ki barengi sak cengkling urung ana wong blas ki ya mangkat dhisik pisan wong goblok iki tapi ya kuwi wong ki nek goblok ki mangkat kon dhisik manggone ya nok mburi dadi sampeyan deloke wong pengajian apa wae kumpulan alumni anggar mangkat dhisik kok manggone nok mburi iki potongan goblok aku tak titeni mulo anak kula niku nek didokoke nang mburi aku ora entuk. Mergo ngene iku potongan goblok. Mateng. Bareng talilan, kiyaine iki ya rada mloto. Nek diundang wong ra duwe iki ya kulhu ping telu ngono rampung. Ning wong sing ngundang cari. Wah, ki ambake niku ya dawa-dawa talile niku. Awa itu dikran tak korban ila Allah bida anna nidnar abdalu dikri fa'lam annahu qawlu la ilaha illallah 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 Mokhtar nak buri ki mikir aku gak anut Pak Kyai kene apa anut guruku nek anut Pak Kyai kene aku mesti nih maca la ilaha illallah. Lah nek anut guruku mesti nih sing tak waca kan kon lakoni ilmune kok ya aku iso akuane to ya ne. Dadi sing arep mimpin illallah la ilaha illallah la ilaha illallah
motar yo enak-enakan alif batatan min an alif kasratan min in alif domatan min un an in un la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah an in un illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah an in un wong-wong do kaget ngadal sing ngantuk malah orang ngantuk perkara apa? Aneh. Wah, soyong ganteng, wong-wong itu soyong ganteng. Illallah, la ilah, illallah, la ilah, illallah, la ilah, illallah, amin. Ngantek kiai ini saking semangatnya jamaah tahlilan ki mau mergono aneh. Kiai ini ki lali nek dekne iki dadi imam. Akhirnya tahlilan ini ngelantur. Jane iki mung 20 menit ngalih setengah jam punjul. Oh wong-wong ya do ngalih ngorong to. La ilaha illallah ki banter. Wong maca la ilaha illallah kuwi wiridan sing entekake sego la ilaha. Lah wiridan sing ora pate entekake sego kuwi kulhu. To aturane. Dadi kowe iki nek pebetang oleh kulino maca ya nek kowe kok kepengin mangan rodo akeh maca la ilaha illallah. Ngeten-ngeten aturane. Dadi ora usah kok muntal pil nafsu makan barang ora usah. Iki wong kiai ora usah. Nah, kula niku anak kula dokter berang-berang aku blas ra tau ngombe pil. Nggih niku kula eling angger kok wae rodo wegah mangan yo la ilaha illallah. Hawane kok pemangan terus sing tak kentel kulo wong berase mahane kata sithik. Selalah Muhammad. Bareng ngoten dikai snack. Sing arep urung nganti mburi tekan, sing arep snacke wis entek. Iki wis entek apa meneh iki? Kok nek bareng iki tak segat, tak kei ra kentang lawa-lawa terong. Selalah Muhammad. Bareng ngoten rampung saking senenge mbah lurah ngerti masyarakat kok antusias tahlilan kaya ngono ngantek do mentu kringete. Sugatan yang metu entek, metu entek, metu entek. Saking senenge mbah lurah ora usah dikeki sambutan iki gitu lho. Niku nyambut. Bareng nyambut masyarakat yo kaget ana apa mbah lurah kira dikeki utuh banget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awang lurah biyen kan do pelo to. Mula titenana wong nang ora tau masak nduk telong ya semono kuwi. Dadi pejabat-pejabat saiki kaya yene lurah tak ini iki iso maca salam apik kira mergo ringen agung iki nggon sambel terong ngono lho. Delok to lurah sing ora tau mangan sambel terong to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh ingkang kula mulyakaken, kula niku nek ngenti masyarakat kok antusiase kados ngeten. Mila saking menika minjing malam Selasa, masyarakat kula aturi tindak tenggen kula badhe nyelameti desa minangka apitan sekaligus mujahadah bidzikri tahlil. Mula Pak Yai Abdullah, Pak Yai sinten-sinten kula aturi do rawuh sedaya. Terutama kowe Mokhtar. Lho kok kula ya? Ora enak. Mergo tahlilan ki ora ana kowe ora ganyeng. Tahlilan ku ora ana kowe ora ganyeng. Nggih tenang, malam Selasa niku wis diloloni Mokhtar teko dhisik. Butuhe wong ki nek gawe apa mawon siji ditahit, kue naik di urbanisasi, kue naik apa yang gue gaya pengurus tukang keuangan, kue milio sing paling goblok, kanen, jujur saya sebut kanen, uang goblok kue nyekel duit tapi gitu kurang kok udah wanita kanen, naik kiai jeso pasal, dalil lah kan dari, asli goblok lah wanita, saya itu, oke, Allahumma, delala tekan konoki pak ane lurai. Kena penyakit angin mendadak, wetenge ku mlebu. Bareng ngoten susah urae niki piye nang Mokhtar. Pripun, Mbak? Ki engko wong sedesa bakale nang kene, Pak aku teh koyok ngene.
lamun tak gawa nang rumah sakit. Lah kok sing ngoyak-ngayahi tamu sapa? Upama ora tak gawa nang rumah sakit iki urusane nyawa. Iki cara pelem-peleme dono maju kena mundur. Lah pripun mbak rasane ngene nang? Gandeng tak delok-delok cah kene iki sing kok pondok suwe iki kowe. Ya pripun mbah, tolong mbah iki tambah nano nang, sak isa-isamu tambah nano mbok menawa Gusti Allah maringi ijabah. Lah pundi tiange? Lah kae nang kamar nang wetenge mendadak sak ndek. Nggih. Terus goleke banyu dokoke nang tangane ngene iki wae. Bismillahirrahmanirrahim. Alif bata tanwin an alif kaso tanwin in alif doma tanwin un an in un. Waca ping telu digawe mlenet wetenge pakane lurah niku iso metuntute kok kaya bledek. Mbok mandi an ene niku apa ya leke metekake mung padha kesoro ta ora paham. Aku kusnul dion. Buta iki mandine yo an ene ngono. Nek mau meleke metekake kok seron ya mbok arti aku. Akhire niku kimpes iso melu tahlilan. Yo niki trimo an. Nah, sing paling ajib nalika kiambake entuk undangan mutakhorijin kumpulan alumni nek nggone Mbah Yai. Mongko omahe Mbah Yai iki kudu nyabrang segoro. Abdullah ya entuk undangan, Musafat ya entuk undangan, Gianto ya entuk undangan. Ora lulus Mukhtar ya alumni ya entuk undangan. Sing koyok Musafat niku wong ngapal Al-Qur'an, apal Al-Biyah, tut kepakane wong mung tuwa niku nek anak pinter kan bangga. Abdullah ngapal Al-Qur'an, ya ditut kepakane. Gianto wong ngapal manaqib ya ditut kepakane. Mukhtar udak panisin, wong ane non kok. Delala tekan sati il-bahri, cara sak niki dermaga. Kapale niku telat. Kapale telat. Bareng telat. Sing kaya Abdullah niku ya. Ditutke pakane ya rada pamer terus nek susah pantai ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wong nek sisa segoro sing diwaca ya ora liya-liya. Bismillahirrahmanirrahim. Wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa innaka la ala khuluqin adhim fasatubsiru wa yubsirun bi ayyikumul maftun. Lah sing sapa mau Musafa yo ora kalah wong melek pane Abdullah kok mantuk-mantuk, Musafa ya terus narik. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Muhammadun huwa maliki amaduro bila khairu maliki musalliyan ala nabiyil mustafa wa aliyil mustakmilina syarafa wa astaghfirullaha bi alfiya maqasidun nabi bi amfiya. Sing Gianto wong kulino manakipat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu. Alhamdulillahilladzi arsala Muhammad. Alhamdulillahilladzi arsala sayyidana Muhammadan. Piye dosane? Ikamil syariati wa khalisiddin wa hajidan risalati bibayir al-khawariki wa ayyadahu bikummatil asabil muntadid wa khasaman syamin asba'i millatihi birruqi ila awjil ma'arif wal haqa'id wa fa'adhalayhim min bukhuril mawangi billatuniyati durafal lataib wa syawariq al-raqaib wa asfahu datal ummati wa qadataha ila azizil alim. Lah Mukhtar Risin
mingker nangis, ya Allah Gusti, dek iya Pak, aku kok agak ngetot ke aku. Podo-podo mondok diragati kang dul ke apal Al-Qur'an, kang sapa ya apal, Albiya kang Gianto apal, mana ke? Aku kok aneh pun, dati no, wong tua kule eno longso, ya Allah, senoso kulo, sakit kulo namung. Sing ora entuk mandeg niku nek ngepasi nok WC karo salat. Nek salat ya kon nerusake. Nek nok WC ya kan nerusake aja kon nok WC. Haram. Lah, engko nek bar cewek wis metu saka WC lagi njawabi adzan. Lah salat nek wis bar salam ya gek njawabi. Kula teruske nggih. Gerai to atine Mokhtar nggih senoso kula namung sakete an infun ya Allah dengan paringi berkah. Delalah awake nek goblok ki nasibe ya ono-ono ya. Antek praune teko niku Abdullah wis numpak, Gianto numpak, Musapak numpak. Delalah cah terus sak rombongan kok lali nek duwe kanca Mokhtar. Kapale mlaku tekan tengah ki Mokhtar ora katut. Wong nek goblok ya ono-ono ya. Bareng tekan tengah, wong-wong niki wae. Lah Mokhtar mandi. Lho mau ora melu kowe, omong mau melu kowe tutu-tutu. Lah iki cah kaya ngono kuwi kok nak ilang kaya apa ra dadi polisine kok ora ya. Rangket aku karo kowe. Lah iki piye kan? Wis tekan tengah iki nakodane wae dikandani, kapale kon minggir, soal ongkos kok iso dibareng-bareng lah.
Lah mau tarik kembali nonton Sati Ilbahri ini mulai orang-orang kabeh nanti kan caku roh kapal keledang-keledang nong tengah atau TKH iya uang ini gendeng orang ngerti ini segoro kuwi jenuh sandal ini ku langsung dikempet ke TKH bebetan dicincing ake nututi kapal karo muni alif patatan win an alif kasotan win in alif domatan win an in undum pelaku teng dhuwur segoro nututi kapal niku sikile telus piye ora mlaku nyak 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 mula ditahit nak nyabrang tuntang ku njajal lho selalu mama ade bareng ngoten sopire kapal nakodane niku takok Kang Dul sing jenengane kanca sapan Mokhtar niku napa kumpul ira dok koplo. Nggih. Sandale sosok sing iji, kuning jijun kok. Nggih umrah patek anene niku. Nika lho, mlayu nutupi awake dhewe teng tengah segara kok wer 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 wer. Lah pakane Pak Abdullah kan ngerti. Dul, enten napa pake? Iki daripada kakean raget nang. Wong Mokhtar wisane antin pun wae mlaku nok nyudani nyak-nyak kaya ngono. Rak mestine jek cepet kowe wong kowe hafal Al-Qur'an. Lah sing ngono kuwi pakane. Ya anak digunggung wong tuane ngono ya kaya langsung anjlok ngoten lho. Langsung apa? Anjlok. Padahal dekne niku ora iso nglangi ya terus kelep kaya yuyu brubus. Akhire wong sak kapal niku geger, Mokhtar kelem, Mokhtar kelem. Fa alqa asahu. Terbak-bak iki ya napa? Fa alqa hablahu. Tambange juru kapal niku diuncalake ya ora iso. Bareng Mokhtar rada cedhak krungu nek Abdullah kelem lek mlayu dicepetke. Toro dicekel sikile Abdullah karo tangane dituntek ngono. Bareng banyune iki wis metu kabeh diuncalake nang kapal. Mokhtar ya meru mencolot. Bareng tekan pinggir pane Abdullah kondo. Kowe iki piye to nang Dul? Pripun to Pake? Mokhtar wisane mung anen pun nok dhuwur banyu mlaku wer-wer-wer kaya ngono. Lah kowe iki hafal Quran kok malah langsung kelelep iki genahe piye? Niku urusane cah santri sampean mboten nyandak, Pak. Niku urusane cah santri sampean mboten nyandak. Lah piye nang? Sampean kedah menggalih Mokhtar niku isiane kan namung angin on. Ngilmune Mokhtar niku sithik, sampean kudu ngerti ngilmu niku nek sithik nok dhuwur banyunan kemambang. Iki jane sing ilmune sithik barang iki. Iki nang ndhuwur banyu apa? Kemandan. Lah kula kan hafal Al-Qur'an. Kan kata kula kan mesti nggih antep. Dadi iki wong nggih kelelep. Akhire bareng sowan nggone Mbah Yai dikandani. Gini yo kok Mokhtar duwe karomah sekaya ngono kuwi sebab barokah ilmu. Mergo apa? Mokhtar ki senajan gendeng kuwi pendak entuk kiriman. Pendak entuk apa? Kiriman. Kuwi ora dijupuk kabeh. Sebagian ana sing gawe nongkok kiroko aku karo gula aku. Mula ya senajan Mokhtar ki ngilmune ora patek dadi waline Gusti Allah jenenge Mokhtar dipilih dening Gusti Allah mergo apa lek khidmat dhateng guru niki badhe kula akleake mutakhorijin mahiruliyah kula niku nate didhawuhi Gus Hamid kemisi khole Mbah Maiso kula niku pengeringen aku niku sempat netes akeh lho. Santri wonan Mas saya ringen aku niku ana sing maisa niku bidunil kifayah. Nek dikot diril kifayah sih mboten napa-napa. Syukur kok faukal
kifayah. Niku dunel kifayah. Ana sing mepet sanget. Niki senajan kula ghairu mutakhorijin badhe nderek usul. Iki upama setiap mutakhorijin iki tiap setahun gitu ditariki 50 ngene aja akeh. Dikumpulake dimunjung guru-guru sing tengene ringe nagung. Mbok menawa kok kowe engko tambah barokah ilmu. Allahumma amin. Kula critakake kula niku teng mriki tok teng Demak niku ora digawani wong tuwa kula napa-napa babar. Tekan mriki bojo kula niku ya anak rondo. Anak rondo. Ning kula kek ngerti pokoke siji kowe ra ketang apa-apa guru kuwi dimpeni siji nomor loro kowe nek arep mapan turu tolong aku iwangi maca surat Al-Qur'an sing ora ana hurufe mim ana barae. Surat Al-Qur'an niku 114 surat. Ning ana siji surat sing ora ana hurufe mim. Kula nate dibedheki guru kula nalika semanten kula dateng Jombang. Wong kula niku mboten nate mondok dan kula mandok niku takokno adik kula kusen niku paling 3 tahun. Kula dereng nate mondok dangu tenggene Mbah Hamid niku namung dikeki letek wedang niku. Tenggane Mbah Mun kita letek wedang ngoten niku. Tenggane iki sapa-sapa kae letek wedang niku karo diwacake Fatihah pun. Kula didhawuhi kowe iki siji nek kepengin wong potong ngamu kira patek iso nyambit gawe. Kowe iki to nek arep mapan turu maca surat Al-Qur'an pileng sing ra ana hurufe mim. Kula niki linga-lingu tak urut. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas ma ana min mada. Qul a'udzu birabbil falaq min ana mada. Qul huwallahu ahad Allahus samad ana min mada. Tabbat yada abi lahabin wa tab ma ana mada. Awit dhuwur. Wadhuha wal laili idza saja ma bareng kecekel inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar kecekel bareng kecekel kula lah aku potongan sugih iki kecekel aku ditakoki wis kecekel nang pondha surat apa Al-Kautsar. Dan jenengan wong kok dadak mulangi surat sing ora ana huruf mim ten apa to, Mbah? Kowe ra yo ngerti mim ki bolong. Dadi kowe nek entuk rezeki sithik-sithik gen ora amblong muni ngono. Lah kula niku wong potongan julik awet biyen. Matur, lan jenengan ngoten niku mulangi surat sing ora ana huruf mim mergo bolong. Lah fak niku apa surat Al-Kautsar niku enten huruf apa? Fak. Pasolli, Pak niku ora bolong. Bayi nanti kandhane wong tuwa ki mbantah. Karek nglakoni kok ndadak mbantah. Lah pripun, Mbak? Lah Pak ki senajan bolong dhuure kan ana titike. Nek titik ki mbok cekel mbok sumpelake nggon bolongane kan ora. Aturan kok sumpel-sumpelan, Pak. Dadi kula niku kapok tekan saiki ora bakal mbantah guru. Nggih. Lagi sallallahu Muhammad. Asalli li rob. Nah niku sallallahu Muhammad. Iki wacanen ping 3 sadurunge itu. Kowe ngerti ya Le. Ngisor Ka'bah kae ana sumur, ora patek gedhe. Namine Zam. Zam-zam taun 2001 niku kula tilik teng Mekah karo ibune. Mbah Yaya Abdul taun pinten? Nah. Nah, berarti mon ditutup. Kula niku tahun 2001 kali ibune niku tesih saged
mirsani sumur jam-jam iki plempeme terus saged ngecurake piyambak. Lek setahun kula boten haji, setahun malih kula haji kali bojone dikin niku. Kali marotwo, kali mak kula piyambak niku mung ditutup. Sumur jam-jam niku mboten ageng. Lho ngono digawe ngombe wong sak Saudi. Ijeh digawa mulai wong Indonesia ki berapa ratus liter wae. Gini ya kok sumur jam-jam kowe kok ora. Ora tau sak. Kowe kudu ngerti ya, Le. Sebab sumur jam-jam kuwi senajan sithik tapi sumbere dipancar luas kan saka Telaga Kausan. Mula ora bakal entek-entek. Kula lakoni wae inatenan niku. Nyatane kula entuk sithik-sithik tak gawe mangan sabodo balen ning kono 300 yo. Mangan ping 3 tasan niku. Yo ora entek-entek gaban niku saya terang-terang niku. Lah ndek antuk corona niku gaban niku kalek 12 sak. Poso niku kalek 12 sak. Lah iki kok piye niku? Goleke mangan nggih. Monggo sekali masak niku wong cah 300. Niku meh sepintal. Terong niku sasak ora cukup sedina tenan niku. Sama takoke bocah-bocah niku. Nah, kula emot nggih dawuh guru kula sing jaya niku wau. Kowe besok nek tadahmu ki arep entekan. Bojomu nek lunga. Gabahmu linggih ama wacana Yasin. Saestu bojo kula niku teng bubuk Mbah nang pasar. Gelem ragem tak ana pasar bentek ngono. Ya kok tak akali ki aku kono-kono nang bubuk. Gabah tumpukan rolasake niku kula wacake Yasin. Lha ndelalah tekan bodho niku jek ora patang sak. Niku sik ora mergo apa? Wayahe corona ora nyelametake berase distorke nggonku wae. Ana sing antek aweh pedak niku sekawan kintal pun kula kandhani. Pak amu kuwi ora usah dipedak, diayahi ra apa-apa. Sanjange wajib sing kandha sapa. Kowe tau ngaji kitab Fathul Muin apa? Kowe nek tau ngaji kitab Fathul Muin angka 3 lampiran terak paling akhir nomor 3 baris kok ngisor kira-kira nak rapi itu ya walu kuwi ana tetembungan tatimmatun man mata wa alaihi sholatu fardin au shaumu fardin lam tufda wa lam tuqda wis kiai ngendi kon maca iki nek iso sapa wonge mati ninggalake sholat fardu utawa poso fardu lam tufda wa lam tuqda ora wajib dipediyai ora wajib di kodoni burine pambuka wa fa'ala subki an ba'di aqaribi sing lakoni fidyaki namung imam subki ngono wae an ba'di aqaribi odaan aqaribi an ba'di aqaribi ora sah dipediyai wong liwaya larang pangan mboten mbak kedah pediyai ya tak lakoke to aku ya ati ya beneran gampe kare patang sakok niki mila santri-santri rengen aku kini kuwamu iki tak wehke kowe kabeh muga-muga lek mung begawe iki diparingana gampang. Pokoke anggere bar misa iki inapa inang. Ping telu ning ya wuduse. Aja kok langsung. Nek semareh ya ora wudu kok terus langsung kumpul mbok wedok ini apa wae. Nandur ndelalah ya pangan abang wae. Sing nandur brambang ya pas wayahe brambang metu ya murah. Iki pasnya cincil 50.000 ora ndek brambang. Nandur kok ya pangan patrek. Lah kula niku ndalika santri tesih 30 niku suudzon karo Gusti Allah. Lah santri semene iki kok ngeki mangan piye? Bareng niku kula mpakake nggih sakniki ya alhamdulillah mboten enten santri kok. Kaliren mboten. Mula kok keluarga pun dimawon kok kepengin anake do teng pondok syukur kok gelem apalan Al-Qur'an. Kok wong tuane ra duwe. Do kok mriki mangan-mangan Gusti Allah mau sugih. Kula gawe pondok niki sak pengidul nggih dereng nate njaluk pemerintah nggih dereng nate, njaluk warga masyarakat nggih dereng nate, apa meneh kok njaluk wali santri babar blas. Gusti Allah niku Maha Kuwasa nggih perkara anipun niku wae. Pokoke siji, kowe iki aja nganti wani-wani karo guru, senajan kowe disakiti guru. Hati-hati. Abot nggih.
Kanjeng Nabi dawuh in udhiya ya'fu wala yu'aqib wa in khusima yasmut wala yujab. Kowe iki senajan ketoke dilarake gurumu, aja mbok trimo lara. Asin ilaman asaka. Kanjeng Nabi, ora penak urip. Mula gurumu nek iso dek tamhir kuwi nek iso to ya sing mampu-mampu tariyano 50.000 setahun kok dibagi kiai-kiai kono ana perwakilan sing iso tekan kono ngenteng-ngenteng ana kiai ini kok setor apa panganan nggone murid e iki lha tidak patos blas iki ana perane nyenengku enter guys. Kayaknya tapi jadi naik corak pulau kurang pas ya kayak mbak Yaya itu loh yang sepuh-sepuh hey. Ayo bareng-bareng merdeka ake guru di kotiril MK jadi biru aba akum tabir rukum abena hukum udah tabir kum tabir rukum jadi jawab bibi il amar ini kurang udah diwocok jazam boten. Selala Muhammad. Menika yang sakit kula aturaken nomor kali kula nampi amanat. Ini Pak Kiai Nasrul. Niki dinten piyambake nglampahi sowan wonten Baitullah. Dungakno muga-muga wilujeng slamet. Mangsul meto haji kang mabrur matur. Mila mboten saged dumugi mriki kayambake nggih wonten udur salpi. Kula niku diwekas bapak kula Mahyan. Kowe iki nek ana dulur kanca tangga karep lunga kaji, kowe menuwa cilik ya le. Nek ora iso mlote, paling tidak minimal kowe melu ndonga. Uangku kapan kok gelem cilik kaji, syukur kok gelem nyumbang kaji, gelem ndongaake kaji. Ora let suwe kowe bakal ketimbalan iso lunga. Contone kowe kena kulino dadir nganten, nyumbang nganten, ngetutke nganten. Ora let suwe yo bakal dadi nganten. Lah nek senengmu kok tak ziarah wong mati, nyolati mayit, ngedusi mayit, melu mendem mayit, kowe ora let suwe yo ketimbalan dadi Allahumma ama sing muni mah barang wae. Lah sing muni mah niku biasane malah dhisik. Nggih. Mila kula matur nuwun sanget muga-muga mutakhorijin al-ma'adul islami ar-riyadiri menagung walau kilmatan au kilmataini syukur kalimatin ngilmu ingkang penyenang tampi saking para masae muga-muga dados ilman nafi'ah ilman mubarakah ilman mardiyah tapi ini kuwahu sarate kula sampeyan iki nek iso gawe bungah atine Allah Mas Allah Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidil awwalin wal akhirin wa radhiyallahu amin wa sallallahu wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan syakirin hamdan takirin hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika karimi wa 'azimi sultani. Allahumma anfa'na bima 'allamtana ya Allah 'allimna ma yanfa'una wa dzakkirna bima nasina innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma ja'alna wa awlatana wa talamidana khasatan jami'al mutakharrijina min ma'ad mahirul liat dingin akun wa dhurriyatihim min ahlil ilmi wa ahlil khair min ahlil ilmi wa ahlil khair min ahlil ilmi wa ahlil khair wa la taja'alna wa iya'um min ahlil syarri wa dhulli wa dhulli. Allahumma ja'alna wa iya'um min ahli ta'ah wal ibadah wa la taja'alna wa iya'um min ahli al-ma'asi wa s-saqah
Allahumma ja'alna wa iyyakum min ibadikal mukhlishin al mukhlasin al khalisin al alimin al amilin al alimin al amilin al alimin al amilin al raki'in al sajidin wa min ahlil qur'an al kafirin wa min alladhina an'amta alayhim min al anbiya'i wal mursalin wal ulama'i wal awliya'i wal syuhada'i wal salihin wa hasuna ulaika rafiqu rabbana aftah bainana wa baina qawmina bil haqqi wa anta khayrul fatihin rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabanna wa adkhilna jannata al abrar ya azizah wa rabbal alamin wa sallallahu ala muhammadin khairi khalqi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam alhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha niki kulon dunia mboten berarti khitamul majlis niki acarane dereng rampung kula diwasiati guru kula kowe nek ngaji kilmatan au kilmata ini pungkasane nganggo doa kula pikir mate nggih ning kula suwun mangke nek mbak do rampung maham sik apa jamaah sih anu kula tak takok sing apik niku salat eling mangan napa mangan eling salat. Jadi dere akan suatu bulu bet. Itu suatu bulu bet meresahkan dari dere akan